Kok? Iki mang kuwi dipanas-panaske, dijereng-jerengke tegese manaske swasana jerengke kahanan. Ana sesukur yaiku kang aran obah musek tegese kaya ibu-ibu iki mang. Heeh. Aku tak obah-obahke musekku muni alhamdulillah. Kaya wae pedes nggih Bu, pedes mboten Bu. Dere ku yo kei sambel yo. Aku seneng banget, Pak. Memaknai obah musik gedruk bumi ana ing tlatah yaiku kang diarani tlatah opek gedung. Lah ya kowe ngerti ora memaknai gedruk bumi iki bumine iki ya digedruk ya digugah turune nek gedruke iki aja aku kaya ya Pak. Pak pesen es Pak sak gelas. Blamet. Sing digedruk kuwi swara suaramu sinkrono. Kok sinkrono? Lah nggih kok. Lah sampun nyinkronaken kalau bangsa bumi menika digedruk padahal kegedrukipun boten dipun getiluk-getiluk menika bumi menika sampun mireng nanging dengan bahasanya. Lah iya. Lumantar dialog interaktif antarané obah mosek olahraga olah rasa iki mangko. Iki dandane piwulangan atau pelajaran. Adi luwung ya mo ya. Ya. Tegese pelajaran adi luwung senajan to mang jejerane gambarane wayang dijejer dijejer supaya kabeh duwe jejerke gambarane angen-angene cita-citane kekarepane kang beda-beda. Lumantar ceritane sing bendina dilakoni ya aku ya matur suwun. Wonten ta taun iki mriku gedruk bumi nipun sedaya tasih sepisan manunggal marang Gusti. Kaping pindhone isih jaga yaiku rasa kamanungsan tegese padha tetep adek dedagongan. Minimal kumpulan RT ya jajan bareng. Wah, ajak ngopi bareng kok. Kaping tigane nggih menika ajak nyawiji. Ngentenaken kados siang menika nggih menika persatuan. Margi persatuan menika lek mboten saged menyatu, mboten saged nyawiji gugah utawa omong-omongan kalih suasana ini isine lemah bumi menika. Biasane kuwi ora kowe ora nyontoke wayang-wayang liyane kowe karo aku akeh lungkute kadang pecah tuh dah tuh pasti pasti ana ning bumi. Makanya aku yo ngakoni luputku luput salahku ne muga-muga ana ning adicara ritual spiritual iki mawane ritual kinelaku sastra sing begitu dilakoni sak bendinane nganti kang beda sastra sing sak bendina lumangku lumampah lan budidaya. Lah kuwi nggih kok menika obah musike jagi-jagi utawa okay. Ngembangke utawa mempertahankan olah krido spiritual. Iya. Iki mung wis seimbang. Tos seimbanganane percaya lan manut. Oh, percaya. Kok takut ibu-ibu bar jogetan. Niku joget apa Bu naminipun Bu? Sandukan. Sandukan kok derek takut ibuke
Asmani pun Bu Cinten Bu. Pinten tahun Bu latihan ngeten niki? Boten pangkat tahun setiap hari latihan nggih Bu nggih. Ah, neng kajobi joget akan kula taklet Bu. Setunggal tambah setunggal pinten Bu? Ayo. 11 dikurangi 6 berapa Bu? Oke kula kaya hadiah Bu. Sila yang kelima Pancasila apa bunyinya Bu? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kocet Bu. Menika dalu menika nggih syukur kali keadilanipun Gusti alhamdulillah. Dalu mengke Bu. Iki nggih wonten kebangkitanipun sedaya kesadaran kanti kesabaran ya tetep kabeh lelakune yen adik-adik mumpae nah disapa siji-siji tak sapane siji-siji le ngerti apa gelare wayang kuwi artinya gambaran wayang bukanlah milik satu kedaerahan tapi milik manusia margo budidaya wayang itu budaya adiluhung bangsa dunia wis diakoni nah iki sik gawe kaos wijen lele kene le sapa jenengmu le kamu nah eh kene maju foto mboten sadi nah ora gelem maju aku ora tak ide ya coba kamu nak sini siapa namanya nak halo mau sepeda atau tidak mau hadiah sepeda ndak ya enggak mau es ya nanti beli di pasar Malang ya nanti jauh ya iki mengko adicara iki minangka ora liya nganggo cara budidaya gedruk bumi kowe nyuwuna gong nyuwuna marang Gusti Pangeran sepisan bumine tetep kuat senajano saiki Mbak Yun Ese Mbak antai di limang dino sih kok kepanasan tau Mbak ayo muka digedruk nanti di pijak nanti kepijakan nanti sikil sing apik bismillahirrohmanirrohim Gusti kula nyuwun panjenengan mugi atau saya meminta kepada panjenengan atau anda tuh Tuhan dimanapun anda berada tetapi aku percaya panjenengan tertanam wonten pangroso pamikir pengangen-ngangen kula teng wayang kula panjenengan moho kang moho kula nyuwun bumi menika saged kiyat senajan dipun gedruk kali kahanan menopo mawon sepisan tetep ngasilke ketanenan ngasilke maiko warno ngasilke ingkang murah kabi utawa bermanfaat kanggo sedaya ngono to ya iya tapi aku takok mau wayange kuwi kabeh wake apa mung dijajarke koyo nek museum ora. Kuwi dijajar siji-siji dijak omong-omongan. Amarga iki pambukane adegan blang-blang kuwi kowe yo ngerteni nggih, Mo. Yen ora ngantuk, Mo. Amarga wayang iki lek ora dikenali sejak dini, angen-angen lek ora dibangun sejak dini, kalae iki mengko karo jaman sing saya maju, Mo. Ya. Kok kowe dadi ayang-ayang dadi bagong-bagong. Nggih, Mo. Kula tetep ontene adicara menika kadosta kula mengkaji kalih ngaji kula jam 4 ala latanya lul ilmu ila bisi tadi. Sya umbika amajemu ihabi bayane ilingo imong nggih. Dak hasil ilmu angin nomor koro bakal tak cerita ake kumpul pati bersilo lan iki nggih dalam rangka mengembangkan menggali potensi ilmu pengetahuan ya ayo engko dijagoke dilanjut
adicara iki tolak kala muga digedruk digugah Mbah Bumi. Kulo kali anak-anak kulo, kali putu-putu kulo, kali kadang-kadang kulo wonten tratah kang aran tratah. Napa niki Bu lali lho kula? Hah? Ngopit. Ngopit. Bapak jeram niki Pak foto jarang Pak. Ah, ngopit. Kepisan mugi masyarakatipun tansah guyub rukun amin ya robbal amin. Mugi tetep tansah bahagia amin ya robbal. Sing dodolan tansah laris dagangane amin ya robbal amin. Sing lagi loro gendang sehat amin ya robbal. Sing sing jomblo gendang entuk pacar amin ya robbal. Lan sing urung guyu muga-muga gendang guyu ya robbal amin ya robbal. Lan iki ku arepe joget kudu siap-siap gendang joget amin ya robbal. Berbaris satu bersatu dan matur nuwun. Ah iya lho. Matur mbah nuwun iki natur katur keluarga besar Platar Sanggar Seni Bapak Winarto Ikram alhamdulillah. Iki mengke adicaranipun berlanjut tetap berlanjut. Menika mugi-mugi saged dipun uri-uri. Jaga dipun lestarekaken. Heeh. Iki ku ngefeke sangat positif. Sedulur kadang iso mangkat ana ing tratah kene. Ah. Nggih moyo. Ibu-ibu disiapke. Bapak-bapak, ibu-ibu, mari kita bersenam lagi. Ayo, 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 ayo. Gekne, Mbak. Mbak, aku tuh sedih. Oh, yo, yo, ayo, ayo, ayo. Hambiakan. Puspita. Kasih lereng Samirono mre Sekarga. Apa dok tu jajan? Tumpas gih, beri kau gih. Senang nak bawa bakso. Eh, lebih nak kau. Lepas ayah dekku senang bakso. Kau itu bahasa bakso, oke. Kelas pinten, Dek? Kelas berapa? Kelas 9? Oh, iya. Kadung Eng Mo? Iya. Iki aku juga syukur katur poro sedulur kadang. Iki mengku sing rawuh, iki gua kadah mo saking Tasik Malaya diwonten. Yo iki dirawi sedulur kadang Pasuruan nggih wonten. Uto Malang amargi ngeto wonten saking Surabaya nggih wonten. Kowe ngerti apa ora to? Nggih. Batu we kota destinasi budaya, kota pariwisata. Batu kota industri, kota hiburan, kota budaya. Lah mriki nggih mengke wonten nggih. Wonten seni ini pun keindahan ini pun yang pasti kota yang sangat membahagiakan. Iya ayo sinaune bebarengan iki dibuka nganti ucapan bismillahirrahmanirrahim nanti nyebut asmane Gusti muga-muga kok iya mo muga-muga adicara iki sing nginjuk kaping telu tansah lestari, bangkit dan bahagia. Ah. Oh, oh. Mulai sambo kuwi gong ayo. Bareng-bareng kowe karo aku mlaku-mlaku. Kebasan mlaku-mlaku iki mengko. Ora iso mlaku iku mboten saged lancar kudu wonten tantangipun. Yo, heeh. Oh, oh. Ayo. Mlaku-mlaku ya. Nggih. Ini mbak becak ya mas? Iya, ini mbak becak, ini laku-laku. Ini ntar gini lapi. Ini pokoknya nari buatan pak. Kesana, saya tanya sini aja ya.
Oh ya, saya di sana. Oke. Itu acara. Mbak E, Mbak, halo. Tes, tes. Mbak E maju sini, betul nol kok, Mbak. Halo, tes, tes. Nah, monggo foto-foto syarat. Ah, penak kok foto kali kula. Lumayan dalange ompong. Untune ompong, rambute kan lek foto kali kula, wah, kena nggih deden tikus mengke foto niki. Ah. Lek guyu aja dipet ya, Mbak ya. Ah. Suwi-suwi tarik sih, matur Pak Luwun. Ade kula lajengaken lelampahan menika. Ade kula nyuwun. Kalih Mbah Brantas mugi-mugi tuntas sedayanipun. Tansah berkah adicara menika. Ora kabeh manfaat kanggo sepisang masyarakatipun. Ingkang sedaya tasih. Kopi, olah pikiran, seneng rokok, ah, kayak kang ompong, rokok barang sing pokok bahagia, bangkit bersama, wah, matur panuwun, sukses selalu acara ini pun, mugi-mugi, ah, Bapak Guru kula, Bapak Winarto, tata sehat, amin ya rabbal, sedulur kadang, mas-mas media, ah, amin ya rabbal, alamin, kok cici tambah cici luruh. Kripe gedang, kripe telone ojo lali. Wayang iku ditonton ning wayang angen-angene iki yo. Batu iki kumpet banget diaturku salam katur sedaya kadang para kadang seniman ana ing tlatah Batu. Ah, ayo laku-laku nglanjutke lelakon iki. Ana padang, ana batang, ana susah, ana bunga. Gambaran wayang, wayang, yen urip mung kanggo susah, apa gunane Gusti bangun surga? Yen urip mung kanggo dolan, kadang gilek mung dolan kuwi, bakso tuku mi. Ngayo sinau barengan gunung keng dunung sandang pangan gunung ing sangkan para tepuk tangan lo dek di tepuk tangan nih penonton nih miliaran alhamdulillah wah dirawi alhamdulillah nih gua ongi setia godong-godong setia ono jange semuanya dan kita berlanjut dengan bahagia. Oke oke aku melaku rono mesti kudu ono lagu Indonesia Raya nggih. 1 2 3 hiduplah Indonesia Raya siji loro telu Indonesia tanah airku tanah tumpah darahku. Di sana aku berdiri jadi pandu ibuku Indonesia kebangsaanku bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru Indonesia hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku. Semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya. Merdeka, merdeka tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya. Merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Subhanallah, robbika robbil izzati amma yasifun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur mbah nuwun, kripik gedang kripik telo, titik edang pokok roto, muga-muga adicara menika bermanfaat dan bikin bahagia mulia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.